Madhep rono, madhep rono. Ngene ya, Nduk, tak warai. Ojo sekali-kali sekang memegang tangan saya. Cekel mbok cek ini liyane. Enggak katut mangsamu ngene iki. Hae kene tak warai. Delok kene, atok mudel. Nadane. Ngene, Nduk. Diamar, ini diamar deh. Apa lelen, buyar, apa kawin. Nah ini, ayo coba. Ayo, ada bisa. Jangan sampai memalukan aku di sini, oke? Kalau aku bener dia yo po. Alah tak tukane pulsa 5.000. Alah. Yo untung 5.000. Kere. Engko tak jalani Pak Dokter wis aman ayo. Jadi terbukti bengi iki. Hah? Ora. Piye toh? Bocah iki ndak iso. Buyar mungkin. Oh, kurang banter. Belum bisa, itu namanya belum pengalaman. Golek sing pengalaman. Ndi? Nah, gitu. Pengalaman. Ya, Dad. Iya le, oke. Tetep kalah karo mbak aku.